prajurit yang berjiwa. Persaudaraan Siti Hati Kerate tepuk tangan. Dulur dhewe nggih kula niki nggih termasuk niki lambange niki sanate niki mugi-mugi temriki sing tumut dados napa bapak sing manusia yang berbudi luhur tau salah dan benar tepuk tangan kira nggih mboten to nggih napa saya ora agung istri ora saya itu kula niku temriki lahir batin jenengan kongkon kula mboten ngarep bayaran saya itu kula mboten ngarep bayaran kula mboten ngarep nominal kula mboten ngarep amplop nanging kula isine ngawon nggih iki ben nopo anune di nggih mriko nggih kula nggih merake rada nggih rada di anune kula nggih mungkin di atas sih Pak nggih iya nggih sing kita iki nggih sauto nih nggih sauto nih nggih sauto nih kalih kula kopral oh alas sauto air rawon nggih bener soto wae diteki Pak ya ya kene Mbak Kumala wis piye lha Mbak Kumala juga tuh bokonge ngene iya ngono bodho ngene ayo dilanjut ke dalam-dalam cepet jogetnya ada atraksinya jadi Pak ya lanjut oh Yang depan agak menuju atau betul.
kowe. Hei, masa kamu tidak roh itu mana gaping mana mas gue? Kau udah piye? Lah sing wis koyo koyo songgo langit ge, sing nang koyo sopir. Ora apa-apa, sing penting malah milih aku. Halah. Yo ben malah milih kowe wong ngene malah gede nang. Aku milih iki. Heh. Aku milih awakmu yo. Kowe milih. Heh, kowe milih kowe. Tanggung jawab to. Halah, halah. Tanggung jawab apa-apa? Bar mangan ora bisa yo. Ora apa-apa ya, Dik. Ora apa-apa ya, aku cilik kan gede. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya, Dik. Aku gak kok. Ora apa-apa ya, Dik. Aku gak kok pilih. Aku kan sudah punya pilihan di badan. Ijo, mek ku ijo. Iki aku. Aku iki Ben. Ora iki. Hei. Hei. Aku luasan wis tuwek dhewe lah kok golek sing tuwek meneh. Langsung ora ning ngono, lelek. Jatil-jatil iki ambune apik parfum parfume Amerika, Casablanca, baratane Amerika, seringat la kuwi parfume ra enak. Minyak kayu putih. Oh, gila. Mau apa parfume? Minyak apa? Masamu kuwi lek ora enak kuwi, kuwi lho lek ora enak. Kuwi lek ora enak bae kuwi sing masakne soto, sing masakne panganan no ya kuwi. Oh, ya soto ya. Masuk sotone masyaallah. Terus kuwi gedhi-gedhi. Sambrine opo? Lah terus kuwi berita. Kuwi burine iki ambune bawang pre. Yo. Aku lek jadwal aku bulane malah aku ya iso lho wis gedhi. Malah bokongnya gede sisi ya. Ora, ya.